Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-Hasanu wallahi ma dunal Qur'ani min ghaniyyin wala ba'dahu min faqah. Wallahi demi Allah, ma dunal Qur'ani ora ana iku saliyane Al-Qur'an min ghaniyyin utawi semuke, wala ba'dahu lan ora dalam sawise Al-Qur'an min faqatan utawi fakir. Maksudnya piye? Al-Hasan ngendikake demi Allah tidak ada kebutuhan tanpa Al-Quran atau setelahnya. Gampangannya, orang hidup itu tidak mungkin tidak butuh Al-Quran. Solusi ada di Al-Quran, pemecahan masalah ada di Al-Quran, jalan untuk menuju kebahagiaan ada di Al-Quran. Maka nggak ada orang nggak butuh Al-Quran. Wa qala lan ngendika sapa Al-Fudailu titik loro ngendikane ngene, manutawi sapane wong qara'a kang iku maca sapa man khatimata suratil hasyri ing akhire surat Al-Hasyr. Kalau riwayat yang ada di Hasyiatus Shawi dulu saya sampaikan 3 ayat terakhir, bukan cuma ayat terakhir, tapi kalau di redaksinya Hasyiatus Shawi 3 ayat terakhir, yaitu 22, 23, 24, ayat 22, 23, 24. Seseorang membaca ayat terakhir dari surat Al-Hasyr, kalau di sini cuma yang terakhir, tapi kalau di sana 3 ayat terakhir. Kapan bacane? Hina yusbihu, semangsane isuk atau yang dalam mangsane isuk sapa man. Kok dirala summa mata nuli mati sapa man min yaumihi, saking dinane man mau dina macane ndeke iku. Kutima mongko di stempel cara ikune, mongko di stempel sapa lahuman duta bi syuhadai, kelawan cape pira-pira wong sing mati syahid. Dia akan di stempel, dicap sebagai orang yang mati syahid. Itu kalau di sini cuma ayat terakhir yang ke-24. Ya, kalau kita menggunakan yang di Hasyiatus Shawi 3 ayat terakhir di surat Al-Hasyr, kalian membacanya di pagi hari. Ya. Wallahu alladzi la ilaha illa hu. Lalu nebara surat Al-Hasyr 22, wallahu la ilaha illa huwa. Ya ulune berarti ora tau ngamalke ya. Mbok kelalen ya dibuka kemana nang surat Al-Hasyr ayat 22, 23, 24. Jadi kalau dia kebetulan meninggal di hari itu juga, maka dia dicatat, ya, distempel, dicap sebagai orang yang mati syahid. Wa man utawi sapane wong qara'aha kang iku maca sapa man ha ing khatimatu suratil hasyri, ha ing khatimata suratil hasyri hina yumsi, ing dalam mangsane sore sapa man. Kalau bacanya sore, kok dilala summa mata nuli mati sapa man min lailati saking wengine man, kutima mongko distempel sapa lahuman bitabi syuhadai, kelawan setempele pira-pira wong sing mati syahid. Artinya dicatat, dia dicatat sebagai orang yang mati syahid. Kalau bacanya sore, kebetulan di sore itu atau malamnya lah meninggal,
dia dicatat sebagai orang yang mati syahid. Wa qala nalika sapa Al-Qasim bin Abdurrahman, Al-Qasim bin Abdurrahman ketika ngene titik loro. Qultu ngucap sapa ingsun li ba'dhin nusaki maring sebagiane pira-pira wong sing lagi nglakoni ibadah haji. Sing kebetulan mahahuna ora ana iku ing dalem kono panggonan ahadun utawa wong suwiji. Kebetulan di antara mereka itu kayaknya kebetulan loh ya, kebetulan tidak ada yang nasta'nisu kang terhibur sapa ingsun ya rahmukallah, atau aring-aringan sapa ingsun. Nasta'nisu kang aring-aringan sapa ingsun, aring-aring itu terhibur maksudnya. Bi kelawan ahad kok dilala famadda mongko ndawakake sapa ahad ya dahu ing tangane ahad atau ba'dun nusak ya mau ya. Famadda mongko ndawakake sapa ba'dun nusak ya dahu ing tangane ba'dun nusak ilal mushafi maring mushaf. Ada beberapa jamaah yang sedang melaksanakan ibadah haji. Kebetulan si Al-Qasim bin Abdurrahman ini memang karo wong-wonge ngono iku ya biasa-biasa wae lah. Ya ora ana kecenderungan. Tapi kebetulan salah satu dari mereka ada yang mengambil mushaf. Wa wada'ahu lan nyelehake sapa ba'dun nusak ing mushaf ala hijrihi ing atase pangkuane. Ya, ing atase pangkuane pangkon ya. Ba'dun nusak. Setelah ada salah satu dari orang yang melakukan ibadah haji ini ngambil mushaf dan dia letakkan di pangkuannya, ya mesti diwaca ora mung didelah-delah diwaca. Kok terus ngendikane sapa Al-Qasim bin Abdurrahman wa qala lan ndika sapa Al-Qasim bin Abdurrahman hadza utawi ku ahad ya, hadza utawi iki ya, hadza utawi iki iku ahad. Hadza utawi iki iku ahad. Artinya dia loh yang membuat saya terhibur. Dari tadi enggak ada yang menjadi sosok yang terus Al-Qasim bin Abdurrahman merasa terhibur. Tapi setelah ada salah satu dari mereka mengambil mushaf dan membacanya, baru beliau Al-Qasim bin Abdurrahman merasa terhibur. Jadi nek sampean susah, kepengen ilang susahe, golek wong kena kon macake Quran, insyaallah susahmu ilang. Ya. Wong saiki diwacake Quran susah ilang berarti ya. Wong saiki nek diwacake Quran susah ilang mboten. Bisa kok bingung. Sampe nek lagi susah terus diwacake Quran malah kesu apa susah ilang. Bingung ya. Itu. Jadi beliau Al-Qasim bin Abdurrahman akhirnya merasa terhibur ketika ada salah satu dari jamaah ini yang membaca Al-Qur'an. Intine ngono jane, intine wong sing maca Quran iku ternyata bisa apa ngibur wong sing lagi ora enak lah hatine. Wa qala lan dika sapa Ali bin Abi Thalib Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu titik loro. Salah sunutai perkara telu. Iku yazidna bisa nambahi apa salat fil hifdzi dalam apalan wa yudhibna lan bisa ngilangi apa salat al balghama ing riyak atau dahak. Telu iku apa ae? Rupane telu. Iku asiwaku, siwakan. Wa siyamulan puasa wa qiraatul Qur'an lan waca Qur'an. Tiga hal yang bisa menambah seseorang hafalannya lebih kuat, bisa menghilangkan dahak-dahak, bisa menghilangkan riak ya, gampangan atau dahak. Itu satu, tiga tadi apa? Bersiwak, yang kedua berpuasa, yang ketiga membaca Al-Quran. Jadi wong sering baca Al-Quran insyaallah riak ora bakal. Nah, riak itu sing marake dadi wong kurang cerdasan itu. Sampai nek pengen itu. Mulane wong nek akeh turune tambah dedeli. Mergo apa wong tur iku ngumpul ke riak. Ya, wong tur iku ngumpul ke riak. Lah sedangkan wong nek sing sering maca Al-Quran ya terurai riak-riak itu dahak-dahak mau terurai. Lah terurai riake akhirnya kecerdasannya tambah ngono. Logik banget lah ya, logik banget. Lah kepengen sampean hafalane kuat sregep deres Quran.
temenan jadi kuat kok ya. Jajal ora percaya. Fi dzammi tilawatil ghafilin. Ing dalam aslinya utawi iki iku ing dalam nerangke maido atau najat maca Qur'ane maksudnya wong-wong sing ora kelalen kabeh. Pati-pati maca Qur'an atine ora lagi kaya maca ngono. Zahire lisane maca Qur'an tapi atine mblayang tekan dindi. Pamane nang undangan acara bacaan surat Yasin dan tahlil. Yasin clothing kolok apa sirup ya. Wal Qur'anil Hakim bludak waduh utak kata. Orang malah kepikir apa sing diwaca ya. Jadi di sini akan membahas tentang orang yang membaca Quran tapi hatinya tidak ikut membaca. Ya, artinya kelalen. Kalau antika sapa nasibul malikin titik loro, rubatalin lil Qur'ani wal Qur'anu yalanuhu. Pirang-pirang utawi wong kang maca lil Qur'ani maring Al-Qur'an, tapi wal Qur'anu hale utawi Al-Qur'an iku yalanuhu. Ngelaknati apa Al-Qur'an ing talin. Banyak orang yang baca Al-Qur'an tapi Al-Qur'an malah melaknati pembacanya. Wa qala Maisaratu lan dikal sapa Maisarah titik loro. Maisarah iku lanang jarine wedok ya. Sampeyan ngertine Maisarah wedok nih. Maisarah iku lanang. Nggih, buktine apa? Kolat, itu kolat ya sampeyan ngerti. Jeneng Maisarah nang Jawa wedon masalahe. Nah iki qala Maisaratu genah. Maisaratu tetep karo munsharif. Mergo alamnya karo taknis kita. Al-gharibu tawi sing asing wa ya al-gharib kal Qur'anu Al-Qur'an fi jawfil fajiri dalam atine wong sing lacut. Hal sing asing, hal sing aneh ana Al-Qur'an nanggon atine wong sing karepe dhewe. Yaiku padha karo ana wong maca Qur'an tapi atine ora melu maca. Ya. Jadi mulane Al-Qur'an dhewe iku nek diwaca karo wong sing kaya ngene iku wong sing atine ora melu maca. Ya. Ora melu maca. Padha karo umpamane sampean mau'izah hasanah umpamane. Mau'izah hasanah membawa tema ayat Al-Qur'an. Kalian membacanya tidak dari hati, wong biasanya ora terpengaruh. Ya. Wong biasanya ngrungokke ora terpengaruh. Ya, ora terpengaruh karo omonganmu. Mergo apa? Bacanya tidak dari hati. Ya. Ini penting banget kan. Paham maknane. Ya. Nah, orang paham maknanya ya kepiye ya setang hati. Adanya orang bisa membacanya dengan hati mestinya karena ada unsur paham dulu. Nah, orang paham ya nangan. Ya. Wakalan dika sapa Abu Sulaiman Ad-Darani titik loro. Az-Zabaniyah tu utai malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah itu malaikat yang ibaratnya cara digambarkan malaikat yang tidak punya rasa belas kasih. Ya. Nah hamba sing kudu disiksa ya iki malaikat Zabaniyah iki sing nyiksa ya ora ana rasa melas belas sama sekali itu malaikat Zabaniyah. Malaikat Zabaniyah iku sesuk iku asra'u luwih cepet niksane mestine ilaha malatil Qur'ani maring pira-pira wong sing ngapal Qur'an hamilin hamalah kamilin kamalah alladzina rupane hamalatul Qur'an ya'suna kang padha maksiat sapa alladzina Allah azza wa jalla ing Gusti Allah azza wa jalla minhum tinimang alladzina ila abadatil ausani maring pira-pira wong kang nyembah pira-pira berhala. Malaikat Zabaniyah akan lebih cepat menyiksa orang-orang yang hafal Quran yang maksud kepada Allah dibanding dia menyiksa orang-orang yang menyembah berhala. Hina asau ing dalam semangsane duraka sapa abadatil ausan Allah Gusti Allah subhanahu ba'dal Quran ing dalam sawise Al-Qur'an. Ya. Masyaallah. Ya. Temenan. Lane umpamane wong hafal Quran ya karo diangen-angen, aku wis hafal Quran umpamane sing hafal. Oh iya aku hafal Quran ya. Patut-patute wong sing hafal Quran kepriwe ya. Enggane
Wong wis pati-pati jere hafal Quran, senenge dugeman. Hafal Quran, senenge apa jenenge? Wisata nang sing tempat-tempat maksiat, wis ora dadi ngono. Ya. Tapi ya kena wong ya wong. Tetap dari bawaan orangnya. Lah ya pati-pati hafal Al-Qur'an karo sing lanang bentaki bae upamane patut mboten. Bisa men hafal Qur'an bingung apa menapa. Kita kan upamane ana wong hafal Qur'an jere kok ngomahi sing lanang bae patut mboten. Mboten. Ana bocah jere hafal Qur'an diperintah wong tuane jawabe mon kae mergo apa? Isih lagi balas cete kancane mengko mangke kan katanya bahasa keren wae. Mongke mana apa? Lah iya. Patut mboten wong hafal Quran diperintah wong tuane malah mungkin patut mboten. Ya. Pancen ngono iku. Ya. Luar biasa. Jadi hati-hati juga wong hafal Quran ya kudu karo diangen-angen. Pati-pati wis ngapalke abot ya. Kok akhirnya mengoleh siksane Gusti Allah naudzubillahi min dzalik. Dijogo temenan sing hafal Quran. Ya. Waqala ndika. Jadi istilahnya wong hafal Quran janjine Gusti Allah ya pirang-pirang, tapi ancamannya ya berat ngono, ora sembarang. Bakalan ndika sapa batul ulama sebagiane pira-pira wong alim tete loro ila qara analikane maca sapa Ibnu Adam anak keturunane Nabi Adam maksudnya menungso gampangane. Ibnu Adam ku menungso ngono bae sampean maknane. Maca Al-Qur'ana ing Al-Qur'an summa khalata luli nyampur sapa Ibnu Adam. Summa ada nuli baleni sapa Ibnu Adam faqara'a mongko maca sapa Ibnu Adam kila mongko den ucapake lahu maring Ibnu Adam. Dadi nek ana wong maca nganggo karepe dhewek ku berarti ya maca Quran terus dicampur mungkin kegiatan apa terus balik meneh maca meneh ngono ora fokus maring maca Al-Qur'an tok iku didhawuhke maring wong mau malaka wali kalami mau te apa iku laka ketone kaya Quran ora penting ngono ya ana wong sing ngene iku maca Quran sering apa-apa la apa ngono ana apa ora upamane sampean maca Quran sebelah HP. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah trunding. Sampai ngono enggak kira-kira? Kayak nganggo penting buat Al-Qur'an ya. Ya Allah Gusti. Sampai diomongke malaka wali kalami. Mau ta apa iku laka kadhe sira wali kalami lan kadhe kalam ingsun iku Al-Qur'an. Kepriwe kok karo Al-Qur'an karepe dhewe. Nek diwaca Quran kudune fokus ya. Fokus aja dicampur aduk. Nggih amun dicampur aduk temenan. Nggih. Mulane sampean narep maca Quran sing kira-kira ya, sing kira-kira aja nang sandingi sesuatu sing kira-kira engko dadi ketemu karo sesuatu mau kaya HP umpamane. Ya, kaya HP. Jadi cari tempat yang baik lah. Umpamane sampean kepengin maca Al-Qur'an nang omah ya sing kira-kira ada karo HP-mu ya. Umpamane apa jenenge nang tempat sing genah kaya apa musala atau masjid sih genah kayane ora terganggu. Tapi ya aja nggawa sesuatu sing ganggu juga ya. Wa qala lan ndika sapa Ibnu Rimah, iki loro ngendikane ngene. Nadim tu getun sapa ingsun. Alastil hari ing atase amre pertelan ingsun Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Ya nau krana satemene kelakuan iku balagoni temakani ing ingsun. Apa ana ashabal Qur'ani satemene pira-pira wong sing duweni Al-Qur'an iku yusaluna den takoni sapa ashabul Qur'an amma saking perkara yusalu kang den takoni anhu saking ma sapa al-anbiya pira-pira nabi yaumal qiyamati dalam dina kiamat ya. Jadi istilah pamer lah ya. Getun dhek oleh maca Quran mau-maune sering pamer ya, sering apa? Pamer. Dia menyesal karena apa? Dia sudah tahu sekarang ini bahwa orang-orang yang hafal Quran katakanlah ataupun ashab bisa
orang yang sering membaca Al-Qur'an juga. Kalau mendengar melihat keterangan tadi kan tidak cuma orang yang hafal saja. Sing duweni iku bisa jadi orang yang karena sering membaca Al-Qur'an, ya, tidak cuma yang hafal. Dia akan ditanyakan sesuatu seperti halnya para nabi ditanya besok di hari kiamat. Ya. Pamer baca Quran ana konsekuensine, ya. Konsekuensine. Wakalan ketika sampai Ibnu Mas'udin, Abdullah bin Mas'ud loro yang bagi prayoga lihamilil Qur'ani kadhe wong kang apal Qur'an apa ayak rifa yen to kenal sapa hamilul Qur'an, ya, kenal Qur'ane maksud bilaili ing dalam wengine hamilul Qur'an idzan nasu tatkala utahe menungso iku yanamuna padha turu sapa nas, ya. Nek bisa nek bengi angen-angen Al-Qur'an, kenal Al-Qur'an apa sing diwaca, ya, pahami maknane. Ora namung wengi, tapi wabinahari kenali Quran juga ketika di waktu siang. Wabinahari lan ing dalem wektu awane hamilul Quran. Idzan nasu tatkalane utawi menungso iku yufriduna padha pepeka padha maksiat sapa nas. Malam siang kenal Al-Qur'an, baca Al-Qur'an. Aja lat bengi ora katakan sedidik, ya. Awan ora katakan sedidik. Biasakan membaca Al-Qur'an malam, ya. Terus siang juga. Wa bi husnihi lan kelawan nyusaine hamilul Qur'an. Idzan nasu tatkalane utahe manungsa iku ya frahuna padha bunga sapa nas, ya. Kowe kudu sedih delok-delok wong padha seneng-seneng sementara ancaman-ancaman sinau Al-Qur'an mengancam mereka umpama, ya, maca Qur'an kanthi jangan-jangan ngerti maknane, nek ayat sing menjelaskan tentang siksaan kowe bisa nangis karepe dhewek, ya. Heeh. Jadi kudu ditangisi Qur'an iku. Wa bibuka ilan kelawan nangisi hamilul Qur'an. Idzan nasu tatkalane utahe menungso iku yadhakuna padha guyu-guyu sapa nas, ya. Wa bisomtihi atau sumtihi lan kelawan menenge hamilul Qur'an idzan nasu tatkalane utahe menungso iku yakhuduna padha njegur padha manjing gunem sapa nas, ya. Umpama kowe weruh wong ngomong tentang Al-Qur'an tapi malah orang genah salah umpamane, ya. Jadi intinya ketika orang lagi gembira kowe kudu tetap merasa sedih, ya, merasa sedih, ya, karena membaca Al-Qur'an. Jadi kowe ngerti sih masalahnya. Ya. Saiki wong ketertarikane maring Al-Qur'an wis jan mulai jarang banget. Ya, zaman ngene iki wong tertarik maca Al-Qur'an nek ora Ramadan iku jarang. Jarang lho. Nek Ramadan sih mbuh anu mergo tren apa piye gak ngerti. Sampeyan goleti hari-hari biasa selain Ramadan di masjid-masjid yang membiasakan tadarus jarang. Masjid lho, masjid. Ya, masjid. Nek pasar sih ora usah diomong, uji tempate ngono terus, ya. Iku. Dadi iki anjuran terkhusus untuk yang hafal-hafal Quran atau wong sing wis biasa maca Quran, ya. Jadi nek bengi biasake maca Quran, awan maca Quran. Wong padha bunga kowe kudu tetep susah, ya. Wong padha gembira kowe kudu tetep susah, wong padha guyu-guyu kowe sedih, ya. Nek wong padha apa jenenge ngomong-ngomong tentang Al-Qur'an sing mungkin ora bener, ya. Ora bener ya kowe benerke sih. Tapi nek wong lagi padha apa niki ngomong atau yang ngobrol tentang Al-Qur'an kowe bisonti kowe kon meneng bae kowe nek wis bener ngono wis bener. Nek sing kudu komentar atau istilahnya benerke nek lagi ra bener. Iki lagi ngomongin tentang orang yang membiasakan baca Al-Qur'an atau bahkan orang yang hafal Qur'an. Nah, hafal Qur'an wa bi khusyu'ihi lan kelawan khusyu'e hamilul Qur'an
Idzan nasu tatkalane ta menungso iku yahtaluna gumedhe sapa nas. Kan kadang ana wong maca Quran apal-apal ora ya, apal-apal ora diwaca dengan mungkin gayanya, kowe tetap khusyuk ya, tetap khusyuk. Waya bagilan prayoga li hamilul Qur'ani kadhe wong sing hafal Qur'an apa yakuna yen ta ana sapa hamilul Qur'an iku mustaqinan anteng ya. Bisa kita lihatlah orang-orang yang hafal Quran biasanya ya rapati bedigasan ya. Layinan tur alus, lemah lembut. Kaya riku dhewe karo Qur'ane kayane. Nek wong ndelok hafal Quran lho, iki ora rapati kaya wong sing ora hafal Quran ya. Wala yang bagilan ora prayoga lahu kati hamilul Quran apa yakuna yen ana sapa hamilul Quran iku jafian atas atine ya. Ya sekali lagi semua bawaan orangnya sebenarnya. Wong hafal Quran nek pancen dari awalnya niate apik ya dilalah Al-Quran bisa nanting dhek, nyetir dhek, bisa memprotek dhek. Orang melakukan hal-hal sing ora patut kanggone wong sing hafal Al-Quran. Dilalah. Tapi nek apa awale bae niate wis ora bagus supaya nek aku diarani hafizah upamane wedon, hafiz lanang cara saiki kan hafiz jane hamil asline maknane sing hafal Quran hamil. Ya. Tujuane ngono. Biasanya keton, ya keton wonge iku ya dilalah, senenge pamer lah, ya. Nek diomongi wangkot lah, karo sing lanang wani lah, nek sing lanang karo sing wedon juga semena-mena lah upamane sing hafal sing lanang. Ya. Iku. Wala mumarianan ora tukang adu-adu. Wala siyahanan ora wong sing tukang bengok-bengok. Gembor-gembor. Wala sakhabanan ora wong sing rame-rame senenge. Wala hadidan lan ora sing atos, keras. Ya. Jadi orang yang hafal Quran ini hal-hal yang tidak pantas untuk mereka ini. Jangan keras kepala. Keras kepala itu atas hati inilah. Ya, suka mengadu domba, suka menjerit umpamane, ya, suka kegaduhan. Wah, sing ora apik lah cara wong, cara zahire wong ngarane ora apik ya ora patut kang wong sing hafal Quran. Lah ya, wong umpamane hafal Quran, umpamane ora disebut umpamane nglakoni hal sing cara wong ora patut. Umpamane ya. Nangene ora disebutke wong wadon sing hafal Quran ora oleh jagongan karo wong-wong lanang liya. Nangene ora disebut. Umpamane terus nglakoni apa wong ngarani, "Oh, itu ndak disebut iki, enggak apa-apa." Kan ora, ya. Ya tetap orang mengatakan itu ndak pantas. Ku hafal Quran kok jagongan karo lanang-lanang. Atau umpamane nek disebutke wong wadon sing hafal Quran ora oleh buka rambuté umpamane. Nek disebut ya. Umpamane dhek buka rambuté kira-kira pantes mboten? Ora patut ya. Ndak pantes sama sekali. Mulane iki sing ngripati jajal. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aktsaru munafiqi hadhil ummati qurra'uha. Bener pancen. Wis nyata. Utawi luwe akeh-akeh wong munafike ikilah umat iku qurra'uha pira-pira wong sing ahli hadhil umat. Ahli wacan lho. Ahli wacane hadhil umat. Orang munafik yang paling banyak dari umat Rasul itu ya orang-orang yang ahli baca Quran malah. Wah, medeni banget. Akeh-akeh. Ya. Apa mana saiki tak omongke sering ya. Wong kenapa kok dadak ngapalke Quran? Kenapa aku kepengen melu lomba nek sing sejus bisa qiraah barang kok sampai internasional iku hadiah iki. Mergo jarang lho sing bisa apa qiraah plus apal sejus umpamane. Ana sing 5 juz bariku terus ditinggal apal sejus itu gara-gara mengarep nggo lomba. Jadi banyak sekali orang-orang munafik ya, orang-orang munafik dari umat Rasul yang ternyata paling banyak dari orang-orang yang ahli baca Al-Qur'an. Hati-hati. Wa qala nalika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra' maca sira Al-Qur'ana ing Al-Qur'an."
manahaka ing dalam atau selagine bisa nyegah apa Al-Qur'an ka ing sira. Baca Al-Qur'an selama kamu merasa bisa ternahikan oleh Al-Qur'an. Fa illam yanhaka mongko lamun ora kacegah, ora nyegah ya, ora nyegah apa Al-Qur'an ka ing sira falasta mongko ora ana sira iku takrau maca sapa sira ing Al-Qur'an. Baca Quran selama Al-Qur'an bisa menahi kamu ya. Tapi kalau Al-Qur'an enggak bisa menahi kamu, namanya kamu enggak membaca Al-Qur'an ya. Atau bisa dikatakan rasa maca bae ya, rasa maca bae. Tapi yang bifamin obi gari famin ana pahalane mulane tak omongke falasta takrau iku mesti padha karo kowe ora dianggep maca Quran ngono ya. Kowe pamen maca Quran kok ora ternahikan, ora bisa terhalang, ora bisa tercegah saka nglakoni hal sing ora apik ya oleh bacaan Al-Qur'an kamu, sama halnya kamu tidak membaca Al-Qur'an ya. Falasta takra'u. Mulane iso kowe maca Al-Qur'an umpamane kowe biasa nglakoni hal sing ora apik, gara-gara maca Al-Qur'an kowe terus mandeg sekang nglakoni hal sing ora apik mau ngono. Ku jenenge bacaan Qur'anmu bisa menahi kamu dari melakukan hal yang tidak baik. Mulane ana sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing ora wani munggah maca ayat-ayat berikutnya dikarenakan beliau belum bisa melakukan ayat yang lagi beliau baca. Itu banyak sahabat Rasul yang kayak gitu, nggak berani meneruskan ayat selanjutnya dikarenakan di ayat ini saya belum bisa melaksanakan ya. Maka ndika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'amana ora iman sapa man wong kuning ya bil Qur'an iklan Qur'an sapa man wong istahalla kang ngamrih ngalalake sapa man maharimahu ing pira-pira perkara sing diharamake ya. Maharimahu ing pira-pira kang diharamake Al-Qur'an. Jadi nek wong diarani iman karo Al-Qur'an ndek kudune nek sing halal ya dianggap halal, sing haram dianggap haram. Jadi kalau dia menganggap halal sesuatu yang haram berarti dia tidak iman terhadap Al-Qur'an. Waqala ndika sapa ba'du salafis sebagian ulama salaf ngendikane ngene titik loro. Innal abda sak temene kawula iku layak tatihu yakti bakal ngawiti sapa abd suratan ing suratan. Fatusalli mongko nyuwunake rahmat azim atawa nyuwunake ngapura. Alaihi ing atase abd sopal malaikatu pira-pira malaikat hatta yafrugha sehingga rampung sapa abad minha saking surah ya surah mau. Jadi seseorang gamane hamba ya seseorang memulai membaca suratan, dari mulai dia sudah mulai itu langsung malaikat memintakan ampun terus, memintakan rahmat untuk dia sampai selesai. Tapi wa inal abda lan saat temene kawula iku layak tatihu yakti bakal ngawiti sapa abad suratan ing suratan tapi fatal anuhu mongko nglaknati sapa malaikat hu ing abad hatta yafrugha sehingga rampung sapa abad minha sanging surat. Kebalikannya ada hamba yang membaca dari awal ya, membaca dari awal sebuah suratan ya, suratan dia baca tapi malaikat bukannya memintakan ampun tapi melaknati sampai selesai. Kok bisa? Ada hamba yang sama-sama baca Quran, sama-sama baca suratan yang sama juga umpamanya. Ya. Tapi yang satu dimintakan ampun, yang satu dilaknati. Faqila mongko dingendikake lahu maring ba'du salaf ditanyakan, "Lah kok bisa seperti itu? Wa kaifa dzalika?" Lan iku kepripun? Zalika uta mengkono-mengkono siji dilaknati, siji disuwunke ngapura. Sijine tusoli, sijine tal anuhu. Ya. Zalika iku rujuke ngono. Faqala mongko jawab sapa ba'du salaf. Jawab ngene idza ahalla tatkala ngalalake sapa abad halalaha ing halale surah molo. Wa haramalan ngaramake sapa abad haramaha ing harame surah salat. Jadi kalau si hamba tadi menghalalkan yang memang di Al-Qur'an dihalalkan atau di suratan yang dia baca halal ya dia halalkan, yang haram juga dia haramkan salat.
mongko nyunake ngapura sapa malaikat alaihi ing atase abad. Ternyata yang dimintakan ampun oleh malaikat adalah orang-orang yang membaca suratan yang isinya halal ya dia sebut halal atau dia lakukan karena halal. Kalau yang haram dia tinggalkan karena memang haram. Itu yang mendapatkan atau dimintakan ampunan oleh para malaikat. Wa illa lamun ora idza halalaha maksudnya la'anathu mongko nglaknati sapa malaikat ing abet. Oh ternyata ngono ya. Jadi diwaca nang kono disebutke oh iki halal. Lho ndeke nglakoni. Sing haram ya ndeke tinggal. Tapi nek ndeke maca nang kono diomongke halal, ndeke ngomong haram atau sing haram ndeke omong halal, ndeke sing dilaknati dening para malaikat. Waqala lan dika sapa ba'dul ulama sebagian pira-pira wong alim titik loro. Innal abda sak temene kawula iku layat luwa. Iku layat lu. Yakti maca sapa abad Al-Qur'an ing Al-Qur'an tapi fayal'anu mongko nuli nglaknati sapa abad nafsu ing awak dhewe abad orang membaca Al-Qur'an tapi dirinya melaknati dia sendiri. Wa huwa utai abad iku layak lamu. Orang ngerti sapa abad ya. Nggih, keliwat aja teman. Iku layak lamu. Wa huwa utai abad iku layak lamu orang ngerti sapa abad yaqulu orang ngerti yaqulu hale ngucap sapa abad. Dia baca ayat ala laknatullahi ala zalimin. Umpama seperti itu. Ala eleng-eleng laknatullahi ta'ala nate Gusti Allah iku ala zalimina ing atase wong-wong sing padha zalim kabeh. Maka dikandake ana wong maca Quran tapi dhek nglaknati awake dhewe. Kenapa? Karena dia berbuat zalim kepada orang lain sementara dia padahal membaca apa? Ala laknatullahi ala zalimin. Ingat, laknat Allah akan diberikan kepada orang-orang yang zalim. Dhewe wong zalim. Berarti pada karo dia maca Quran tapi nglaknati awake dhewe. Ya. Oh, ono ya wong maca Quran dilaknati nang awake dhewe. Ya ono wong ndek maca-maca Quran ayate ngomongke tentang laknate Gusti Allah arep diwehke wong sing padha zalim, ndeke zalim. Wa wale utawi abad iku zalimun wong sing zalimi nafsahu ing awak dheweke zalim atau abad ing awak dhewe ngabad. Maca meneh umpamane ala laknatullahi alal kadzibin umpamane ala eling-eling laknatullahi ta'ala nate Gusti Allah iku alal kadzibina ing atase wong sing padha karo kabeh. Dia membaca itu sementara wa huwa hale utawi abad iku minhum termasuk kadzibin tukang goro. Maca ala laknatullahi alal kadzibin jebule apa ndek dhewek tukang lombo berarti padha karo ndek nglaknati awake dhewe. Waqala ndika sapa Hasanu titik loro ngendikane ngene innakum satamene sira kabeh iku ittakhadtum ngalap sira kabeh qiraat al-Qur'ani ing wacanan Al-Qur'an marahila ing pira-pira pondokan wajal tumlan dadekake sira kabeh alaila ing bengi sira dadekake jamalan ing unta fa antum hal mangko utawi sira kabeh iku tarkabunahu nunggang sira kabeh jamal mestine miki tapi fatak tauna mongko megot sira kabeh bihi kelawan jamal marahilahu ing pira-pira pondokane jamal ya. Bisa saja kamu baca Al-Qur'an berhentinya tidak sesuai dengan apa pengertian makna sing dikarepke ya. Sampeyan umpamane lagi ngene iki maca qul ya ayyuhal kafirun mandek ya kan ndak boleh ya ngono kono lagi diceritake ya harus diteruskan jangan berhenti ya jangan berhenti. Kalau dulu itu karena memang ya orang-orang dulu paham maknanya juga ya berhentinya pun sesuai dengan apa jenenge batas berhenti ini. Mulane kayak nangon wakaf-wakaf tanda-tanda itu sangat
membantu kita sebenarnya. Kadang bagi khususnya nggak paham makna la itu berarti ada wakfi, jangan wakaf di situ. Memang nek dipedhot ora pas maknane ngono ya. Jadi harusnya kalian cari wakaf yang lain. Kalau umpama ndak kuat nafas lain lagi wakaf, tapi kan diulang lagi, di barat kaya ra wakaf ngono jenenge. Nah wong wakaf mandek terus diulang sithik jenenge jane diwakaf, mergo ora kuat nafase ya. Wa inna manan satamene wong kana kang ana sapa man iku qablakum ing dalem sadurungira kabeh iku ra'auhu nekodake sapa man hu ing Al-Qur'an rasa ila ing pira-pira risalah mirrabim saking pangerane man kana qablakum. Jadi kalau orang-orang dulu yakin bahwa Al-Qur'an itu risalah Allah ya, risalah Allah. Gampangan cara bahasa Dewek surat sekang Gusti Allah. Surat sekang Gusti Allah sing umpamane kita maca rapah kan ya ora enak kabeh ya. Ora enak kabeh. Nek kudu bisa ya. Ngerti tempat mandeke sing pas endi. Mulane kadang sampai nek kowe maca jurumiyah pun nah jurumiyah ora sing Al-Qur'an, iku nek ora pas wak mandeke ya ora enak ya. Contoh umpamane sampean biasane nek jurumiyah sing maju panggung ka lho. Piye kae? Alah, biasane atau sing takrif lah ya, sing takrif. Wa dhammu kalimatin ila ukhra ala wajhin yufidu, kan biasanya titik koma atau tanda bacanya kurang pas ya. Itu jadi pengertiannya kurang enak ngono ya, kurang enak. Wa dhammu kalimatin ila ukhra ala wajhin yufid ka dhammil fi'li ila fa'ili. Kudune ngono jane ya. Tapi kadang tanda bacanya ora pas. Kalau orang dulu benar-benar bisa tepat, bisa sesuai dengan tempat di mana dia harus berhenti. Mergo apa? Paham maknane. Fakanu mongko ana sapa man iku ya tadabbarunaha. Padha ngenangen sapa man ha ing rasain. Bilaili ing dalem bengi. Mergo wong biyen iku bengi mutolaah, mempelajari Al-Qur'an, memahami maknane ya. Wong biyen. Tapi nek wong saiki upamane bengi maca ya. Wong-wong iku padha maca ya. Bengine wis diangen-angen maknane wis ngerti, tapi wayang fulunaha iki nek iki sing lagi zam ya, lagi dicemooh orang-orang yang dicemooh membaca Al-Qur'an. Dia yakin bahwa Al-Qur'an iku risalah Gusti Allah. Bengi ndek angen-angen maknane tapi wayang fulunaha lan padha ya alhamdulillah. Engkursit. Bukan sing dizam, sing iki sing dipuji ding. Sing wa inaman sing dizam kan innakum ittakhadtum qiraatal Qur'an. Orang-orang dulu bener ding. Orang-orang dulu itu kalau mereka di malam harinya membaca Al-Qur'an, angen-angen makna Al-Qur'an, wayang fudzunaha lan padha nglestarekake melaksanakan sapa man ha ing rasail binahari dalam awan. Di siangnya mereka laksanakan. Mereka tidak istilahnya gelem maca atau ngonekke tapi orang amal, bukan seperti itu. Tapi mereka mengatakan apa jenenge A, di siangnya dia laksanakan A, ora terus di B ngono gak ya. Itu orang-orang dulu seperti itu, yakin bahwa Al-Qur'an risalah dari Allah, risalah itu perkara surat lah ya. Jangan-jangan paham maknane awane dilakoni. Bakalan dika sapa Ibnu Mas'udin Abdullah bin Mas'ud tetek loro. Unzila den turunaka Al-Qur'an alaihi mengatasi kaum liya'malu supaya padha ngamal sapa kaum bi kelan Al-Qur'an. Dari Al-Qur'an diturunkan agar mereka mau mengamalkannya. Ya. Fatakhidhu
mongko ngalapo sira kabeh dirasata ing deres Al-Qur'an ya amalan hale dadi ngamal. Jadi istilahnya tidak cuma mengambil secara bacanya saja tapi secara pengamalannya juga ya ngamalan. Inna ahadakum satemene salah siji ro kabeh iku layak ra yakti bakal maca sapa ahadukum Al-Qur'ana ing Al-Qur'an min fatih saking pembukaane Al-Qur'an ila khatimati maring penutupane Al-Qur'an ya. Jadi kebanyakan ora ming siji loro akeh iki wis ya. Maca Quran sekang kawitan tekan mburi hurufe belas ora ono sing ilang. Ma yusqitu ora nggugurake sapa ahad minhu sang Al-Qur'an harfan ing sahuruf. Bagus wacanane ya. Bagus wacanane. Fase juga. Tapi waqad asqata lan teman-teman gugurake sapa ahad al-amala ing amal bihi kelawan Al-Qur'an. Tapi sayangnya dalam pengamalannya dia milih-milih ya. Ada yang dia tidak mau melakukan. Akalah ngomong saiki. Ajaran ojo ngrasani iku nang Al-Qur'an wala yaqtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Siapa lah saiki wong sing tukang maca Quran orang ngrasani isi mboten. Sampeyan biasa maca Quran, Bang? Ngrasani ini jalan. Nah, Mbok, nah iya iku. Jadi dari awal kalian sudah pernah khatam juga maca Quran berarti kan min fatihi ila khatimati sudah kalian baca. Tidak ada satupun yang hilang hurufnya. Tapi secara pengamalan ya pada hilang-hilang itu. Wa atizal qurba haqqahu paman. Kita memberikan hak kepada kerabat kita. Itu juga kan ora kabeh wong bisa nglakoni. Ya. Bahkan kadang karo keluargane dhewe ora apik karo wong liya apik. Wes kowe kan ndek keluarga ya, ndek keluarga. Nek karo sing luwih tuwa basa mboten. Ora. Sing keluargamu dhewe. Tapi nek pas lagi umpamane nang ngene wong liya mertamu ngene iku, kok basane melipis banget, Bok. Lah iku lho. Lah iya, kena iya kadang ngono iku lah. Ya. Ya kembali lagi ke diri kita masing-masing. Ayo kita koreksi diri kita ya. Kayane isih nglakoni hal-hal sing kaya ngono iku. Maca Quran ta ya beres, tapi secara pengamalan masih belum. Ya. Lan kudu sekang dewek. Wa fi hadis Ibnu Umar. Lan iku kasebut dalam hadis Abdullah bin Umar wa hadis Jundub bin Junadah mestine kayane kena sing Jundub iki radhiyallahu anhuma muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhuma saking Ibnu Umar lan Jundub bin Junadah kayane sing iki titik loro utawi dawuh laqad isna demi yakti teman-teman urip kita dahran ing dalam mangsa tawilan sing suwe wa ahaduna uta salah siji kita iku yukta dan paringi sapa ahaduna al imana ing iman ya. Jadi ada cerita gampangane ya yang cerita ini tentang orang-orang yang hidup masanya juga sudah lama. Ada dari kami itu yang kebetulan sebelum Al-Qur'an turun sudah iman. Qabla Al-Qur'an yang dalam sadurunge Al-Qur'an sing terkenal biasanya Abdullah bin Salam nang contoh-contoh. Ya, fatunazzalu mongko den turunake apa surat ala Muhammadin ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yata'allamu mongko nuli belajar sapa ahaduna halalaha ing halale surah wa haramaha lan harame surah wa amiraha lan sing perintahi surah wa zajiraha lan sing nyegahi surah
wa malan barang yang bagi kang prayoga apa yaqifa yen to mandeg sapa ahaduna enda dalam sandinge mamin hasanging surah summa laqad raaitu nuli demi yakti teman-teman waro sapa ingsun rijalan ing pira-pira wong lanang. Jadi ada ini orang yang hidup sudah lama sebelum Al-Qur'an diturunkan dia sudah iman, ya sudah iman. Kebetulan ada surat yang diturunkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW, terus dia mempelajari tentang yang halal, yang haram, mana yang menjadi perintah surat tadi, yang menjadi larangan surat tadi, dan mana yang harus dia lakukan dan mana yang tidak, ya. Tapi aneh, sumpah qadra itu miki. Nuli demikti, ya alhamdulillah teman-teman waro sapa ingsun di jalan ing pira-pira lanang. Yuk takang di tekani atau diparingi sapa haduhum salah suci rijal Al-Qur'ana ing Al-Qur'an qablal imani dalam saduri iman fayaqra'u mongko maca sapa ahaduhum mestine ma ing barang bena Fatihatul Kitabi kan tetep ing dalam antarane pembukaane kitab yaiku surat Fatihah maksude ila khatimati maring pungkasane Al-Qur'an, ya, sampai selesai, tapi la yadri ora weruh sapa ahaduhum ma ing utawi apa iku amiruhu sing perintah atau sing perintahi Al-Qur'an wala zajirhu lan ora sing nyegah Al-Qur'an. Jadi beliau aneh, merasa asing, merasa bagaimana lah wong ana wong ya ana wong ya dhek diparingi Al-Qur'an sedurunge iman terus dhek maca wis kangar tekan mburi rampung, tapi dia tidak tahu mana yang menjadi perintah Al-Qur'an dan mana yang menjadi larangan Al-Qur'an, dan tidak tahu di mana dia harus berhenti dan di mana dia harus terus lanjut, ya. Yaiku mergo ora gelem mempelajari kandungane, dan itu banyak sekarang tren cuma baca-baca saja, tapi untuk pemahaman kandungan Al-Qur'an jarang. Makanya kajian sing terpenting jane memahami apa kandungannya Al-Qur'an, ya. Nang ndi upamane ada pengajian atau pembelajaran sistem cepat baca Al-Qur'an, bukan sistem memahami kandungan Al-Qur'an, enggak. Akak-akak sistem baca praktisi tajwid upamane, ya. Anane mengurusi wacanane tok, ya. Sing akhirnya orang ngerti kandungan Al-Qur'an. Wis maca kawit awal sampai akhir Al-Qur'an sampai khotam, dia ndak tahu mana yang menjadi larangan Al-Qur'an, mana yang menjadi perintah Al-Qur'an. Dan mana yang seharusnya dilakukan dan mana yang seharusnya tidak. Aduh. Wis akeh jaman saiki. Wala malan ora ing barang yang bagi kang prayoga apa yaqifa yen mandeg sapa ahaduhum indahu dalam sandinge ma minhu saking Al-Qur'an. Jadi dia baca kayak sekedar baca saja sudah lempar ngono, ya. Yang siruhu haling gelar sapa ahadum ing Al-Qur'an nasrut taqli kaya oleh, ya, gelar kurma asor, ya, sor ngono tok ora diangen-angen blas, ya. Ibarat dia membaca Al-Qur'annya, membaca apa ta wong ora paham maknane, diibaratkan dia dalam hal membaca Al-Qur'annya seperti dia melemparkan atau gelar atau nyebar kurma yang tidak bagus, ya. Sor ngono bae, ora pikir wis sampean bae duwe barang bagus karo barang asor. Kira-kira nek pamane mbok sorke nang nggon sijine tempat, iku nek barange barang asor alon-alon napa sor ngono tok, cepet. Lho, sampean nek duwe barang apik ngesorke nang nggon tempat sing mbok sorke nang mestar apa nang ndi, iku alon-alon napa bior ngono. Nah, mbok. Nah iya, tapi nek barang elek iki. Lah contoh paketan kae, paketan. Nek ora tertulis barang pecah belah, berarti kan mantan apik. Upamane barang sing asor-asor kok so lempar barang apa ekspedisine ora di ana tulisane oke emas alot.
Oh, malah gombal bibur. Ya, enggak pikir. Itu dibaratkan seperti itu. Orang yang baca Al-Qur'an tidak paham, ya. Senajan oleh ganjaran iya benar. Itu sama halnya dia istilahnya mengesorkan bahasa Indonesia apa? Mengesorkan lah waktu itu. Menuangkan. Nah, menuangkan kayaknya benar, Bang. Menuangkan seperti halnya dia menuangkan apa? Kurma yang tidak ada harganya. Ya, mulane ya, penting banget. Mulane umpamane sampeyan arep gawe acara, ya. Pengkajian umpamane tentang Al-Qur'an, ya, kandungane sing paling mbok utamake. Waktu jalan teman-teman tuh Mekah. Fit Tauratin dalam kitab Taurat. Ada di kitab Taurat. Bunyinya kayak gini. Ya abdi ama tastahi minni. Ya. Ya abdi kawula ingsun ama tastahi. Ana ta ora isin sira. Bisa baca tastahi, bisa tastahyi, tapi nang anu ya isi tastahi. Bisa istaha yastahi, istahya yastahi sama. Mini sange ingsun yaktika. Hale nekani ka ing sira apa kitabun kitab mimbadi ikhwanika. Kitab iku surat, ya, tulisan zaman saiki WA lah. Ya, atau chat. Mimbadi ikhwanika saking sebagian pira-pira dulurira, kancaira, wa anta hale utahe sira iku fit tariqin dalam dalan. Tamsi hale lumaku sira. Fatadilu. Mongko ngalih sira anit tariqi saking dalan. Wa taqudu lan lungguh sira di ajrihi krana arai kitab. Wa taqra'uhu lan maca sira hu ing kitab. Wa tatadabbaruhu lan angen-angen sira hu ing kitab harfan kelawan huruf demi huruf maksudnya. Hatta la yafutuka sehingga rapot ing sira tidak terlewatkan maksudnya apa syai'un suwi-wiji minusang kitab. Ya Allah disindir temenan. Hai hambaku, apa kamu tidak malu? Ya, malu karo Gusti Allah maksudnya. Kamu saja kalau diberi surat oleh saudaramu, kamu lagi di jalan, ya, lagi di jalan, masih kondisi berjalan, minggir ya, minggir disit, maca disit, diwaca diangen-angen huruf demi huruf, sampai-sampai tidak ada yang terlewat sama sekali. Oh, maksudnya lain jaluk goletna cewek sing kacamatanya gede banget jebule. Oh ya, sampai detil. Lah sedangkan wahadza utaiki Al-Qur'an iku kitab suratku lho. Ya, utawi iki Quran maksudnya iku kitab suratku. Anzal tuhu kang nurunake sapa ingsun hu ing kitab ilaika maring sira. Lah iki suratku tak sampeke mengkowe. Anzurukum ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh. Tak delok. Ya Allah. Dilewati tok malah Quran ya. Liwat tak lho. Ya. Lah, ora. Contoh nek nang yasinan pe genah, nang yasinan kan nang yasinan. Lah nek niat yasinan kan mestine mbok wudu lah ya. Lah ya niat yasinan ora wudu e. Niat yasinan apa? Ora wudu. Pati-pati disor dari kitab Yasin, ora lah kon ora wudu. Lah iki niat yasinan apa arep madang? Lho, logikane kan ngono, jere acara apa? Yasinan. Yasinan kok ora maca Yasin. Ya. Malah tekan panggonan langsung jan turu, kleset ngono. Ya. Padang banget ketika sudah ya arhamar rahimin ya arhamar. Padang banget. Jadi loh iki awan jebule. Ket mau wengi jebule. Ya. Weruh apa? Sega metu. Ya aneh, cara diangen-angen kan aneh. Ana wong jere arep yasinan kok ora wudu. Berarti kan memang tujuannya arep ora maca Yasin. Tujuannya apa? Madang. Ya, tujuannya madang. Kaya ditonjok temenanan iki. Pokoke ora isin. Surate kancamu kowe golek nemen-nemen ngono iku lagi nang dalem dadak mandeg diwaca dhisit, diteliti temenan huruf per huruf, ya. Nek ana WA sing kira-kira mau arep ana WA mengko mbok mandeg dhisit mbok kiye. Tapi Al-Qur'an ini dilewati tok. Ya, fasal tu padahal merinci sapa ingsun nakamaring sira ing dalam Al-Qur'an. Saya terangkan secara detail di Al-Qur'an itu, ya. Minal qauli saking pengendikan. Wakam karor tulan bahkan
pirang-pirang baleni sapa ingsun. Wa kam karar tulan pirang-pirang baleni sapa ingsun alaika ing atase sira fi dalam Al-Qur'an sing tujuane apa? Litata amala supaya angen-angen sapa sira tulahu ing dawane Al-Qur'an wa ardahu lan ambane Al-Qur'an. Ya. Banget luasnya Al-Qur'an. Nah, Al-Qur'an pengulangan akeh fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Men kowe angen-angen lho. Ya. Summa anta nuli utawi sira iku muridun mengo anu saking Al-Qur'an. Afa kuntu ahwana 'alaika min ba'di ikhwanik? Afa kuntu ana ta mongko ana sapa ingsun iku ahwana luwih ina 'alaika ing atase sira min ba'di ikhwanika tinimbang sebagane pira-pira dulurira kancamu. Apa saya lebih hina daripada saudara kamu? Sampai-sampai kamu tidak begitu mengabaikan Al-Qur'an. Surate kancamu ta iya. Suratku belas ora mbok apa-apake. Dibuka be ora. Ya, dereng-eleng. Sampeyan niku dikirimi surat nang Gusti Allah rupa Al-Qur'an. Surate Gusti Allah diwacani ngono dibukake. Isine apa wae ngono, ya. Apa meneh sampeyan nganggep Gusti Allah kekasih dhewek. Wah, luwih semangat ayane. Ya. Gusti surate senenge semangate. Buka diwaca-waca disun bolak-balik malah ya. Ramu maca Quran masa disun. Ya, mbok ya, apa ora? Apa ngene tok? Ngono ya. Oh, engko nek nang kubu sebelah enggak ada dalilnya itu. Rasulullah enggak pernah mencium Al-Qur'an. Lah Quran bentuk mushaf itu wis Kanjeng Nabi sedo ya. Kanjeng Nabi arep ngesun Quran kapan? Iku ya nalare ora ketemu temen, mbok ya. Lah ya ana kubu sebelah sing ngomongke ndak ada dasarnya Rasulullah enggak pernah mencium Al-Qur'an. Ya nalare kepriye? Zamane Rasulullah urung ana mushaf, Kang, urung ana mushaf. Lah kok jere apa? Standare Kanjeng Nabi orang lakoni iki piye kanan-kanan. Ya. Lah ya wong aneh-aneh banget, ya. Apa-apa nek dasar nganggo akal tok yang ngono iku, ya. Jangan kita abaikan Al-Qur'an, temenan yakin surate Gusti Allah. Ayo diwacani, ya. Sampeyan maca WA be rasa diperintah sregep pol lah, ya. Maca Quran. Ya abdi kawula ingsun. Ya kudu lungguh ilaika maring sira sapa ba'du ikhwanika, sebagane pira-pira dulurira. Ya. Fataqabbala mongko madhep sapa sira alaihi ing atase ba'du ikhwanik bikuli wajhika kelan sakabehane wajhira. Dadi nek sampeyan maca Quran ya mbok ya fokus. Wong sampeyan lagi karo kancane ngono iku be ya madhep ngono, ya. Watus ghilan ing klingake sapa sira ila hadisi maring omongane ba'du ikhwanik bikuli qalbika kelan sakabehane atira. Tapi sebagian saiki wis ora ngono din ya. Wong saiki kadang dijak ngobrol karo ngarepe jebule lagi ngobrol karo tanggane sing nang Amerika, ya. Mbok ya. Kado sing iki lho iki. Oke ya. Oke. Iki benar. Ora nyambung jebule. Jebule daerah nyadar dia lagi ngendi iki jane. Wong kono babi haram halal nggih. Nggih. Haram kok halal. Wong kono takon lagi takon gara-gara apa? Ngomong karo wong liya. Tapi wong saiki ya Allah, ya. Lah iki disindir temenan. Lah sampean karo dulure ngono iku, ya, madhep, mbok rungokke. Lah karo Gusti Allah, ya Allah, maca Quran disambi ampun. Kowe fokus nek lagi maca Quran tok, ya. Wis ora usah liyane, ya. Fa in takallama mongko lamun ngucap sapa mutakallimun wong kang ngucap au syaghalaka atawa ngetungkulake ka ing sira sapa syaghilun wong kang ngetungkulake an hadisihi saking omongane ba'du ikhwanik au makta mongko aweh isyarah sapa sira au ma'ayumi iku lho kudarane au huruf ataf au ma'ayumi imaan maknane isyarah ilaihi maring syaghil, ya. Kufa ya gausira wa ha ana za
Wa ha ana eleng-eleng utahe ingsun iku za lagi ngurusi wong iki. Ya. Wa ha ana za utahe gampangane ingsun iku lagi ngurusi wong iki. Ya, wa ha ana za atau digawe dadi siji kana wa ha ana za. Eleng-eleng ha tambih iku jenenge. Ana utahe ingsun za nek dilengkapi digawe makna za ing wong iki sing nang ngarepmu iku mukbilun wong sing madhep ya alaika ing atase sira wa muhditsun lan wong sing ngomongi laka maring sira wa anta hale utahe sira iku muridun wong kang mengo bikol bika kelawan atira ani saking ingsun la iya kowe nek ngobrol karo wong atau lagi ketungkul karo wong nek ana wong ganggu kan biasanya ya biasanya ngono. Lah iya, lah kok lagi maca Quran kok bisa sibuk mengliyane barang iku kepriwe kanan-kanan. Lah ya lagi maca Quran kok bisa sibuk karo liyane barang. Kok bisa ya? Jadi kowe maca zahiran tapi atimu sibuk liyane, ya. Iku anu wis wong kebanyakan ngene saiki. Ya. Afa ja'altani mongko ana ta mongko ndadekake sapa sira ni ing ingsun ahwana ingkang luwih ina indaka ing dalam sandingi rata menurut kamu mimbadi ikhwanika tinimbang sebagainya pira-pira dulurmu apa kamu menjadikan aku lebih hina ya menurut kamu dibandingkan saudara-saudara kamu sampai-sampai kamu baca Quran kok hatimu kemana-mana padha karo wis upamane ana wong lagi ngobrol nang ngarepmu ngono ya ngobrol karo kowe nang ngarepmu lah kowe kok sementara dolanan HP bae kesumboten ngarepe. Lah sampean lagi ngobrol karo Gusti Allah rupane maca Al-Qur'an, atimu ngendi-ngendi, ya. Ya mesti duka lah cara iku. Ya, ya mulane iki mulai ditata, ayo nek sampean lagi maca Quran fokus maca aja disambi. Sampean lagi deres Al-Qur'an umpamane ana krungu bantuan makanan, wede iki semangat langsung. Dunia kok terang sekarang. Ya. Tadi gelap, ya. Sudah terang benderang sekarang. Alhamdulillah jenenge rezeki. Ora usah ditolak, ya. Oh, sampeyan ora mungkin nolak, wis ora mungkin. Ya. Wis magrib, Pak. Ini persiapan lah. Itu persiapan madang meneh. Engko maksudnya siake apa ora? Manjinge jam pira sih? Buka ya wingi manjinge. Lah iya, manjing kaya men ora usah balik ngene lho, ting ngene. Tekan di sini iki. Nah, tekan setitik bae ngono lho. Ya wis lah, al-babus tsani wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha